Jawa Lengden tema nyadok dawuh. Selamat datang Bapak TV, Bapak Sugianto, CNN. Wis tak coba lalekake jeneng soko atiku satenane aku orang kapusi ise tresno sriamu umpamane kowe wis mulya lila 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 aku lila ya mung siji dadi banyu aku pengen ketemu senajan waktu mong sedelo tak go tombo kangen jroning dodo senajan waktu mong sedelo tanggo tombo kangen jroning dodo. Assalamualaikum.